Sopo to sing ra ngerti hubungane Torik karo Fuji wis bubar. Saiki Torik dikabarke pacaran karo Aliyah Mas Said lho. Kabar iki awale saka Aliyah sing teko ning event pertandingan Mobile Legend gawe ndukung Torik. Ning video sing viral ketok cah wedok sing umure 21 taun iki jagong ning samping wong lanang nganggo klambi putih. Lah iki Torik karo Aliyah yo sempet keciduk semobil lho. Walah, mugo wae karo sing iki langgeng yo cah.